Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagyo kawilujengan. Mugi panjenengan sedaya dalasan kulawarga tansah winantu ing kabagaswarasan kabagyan miwah karaharjan. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Slamet prasaja wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal menika sampun sumadyo ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan teras seratanipun Eko Wahyudi Merapi ingkang kapacak wonten ing crita cekak kalawarti panyebar semangat nomer 12 tanggal 8 Maret 2019. Mugi atur waosan cariyos menika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Terase rampung dibangun, ukurane diambakake. Maune mung pas karo ukuran ruang tamu. Manut krenae tukang, akhire ditambah maju semeter lan sisih kiwa tambah 2 meter. Lega tenan yen kanggo ngisis sinambi ngematake kopi lan gedang goreng. Apa meneh yen ngepasi udan, nyamleng tenan. Mokal, tembung kuwi kang tansah dadi pepalang kanggo mujudake angen-angene Kusnan lan bojone. Sajek omahe ngadeg lan dienggoni, nganti 10 taun luwih durung kambun semen lan tukang maneh. Lagi bareng Kusnan diunggahake jabatane minangka kepala seksi ing Dinas Pertanian, dheweke wani borek ing bank. Omah boto malih rupa dadi gedhong magrong-magrong, endah disawang lan kepenak dienggoni. Teras iku diwenehi resban kayu jati kanthi plituran melamin werna soklat tuwa model drop. Werna kuwi kaya-kaya mbladus sinawang. Nanging yen disethithikake, model drop nyata luwih merbawani. Kalem nanging antep. Apa perkarane wis rampung? Nyatane durung. Jubin granit iku kudu tansah dijogo kekinclongane. Saora-orane ana gawean anyar, ngepel. Resban iku uga kudu kerep dilap supaya werna plituran drop melamin tetep njanges merbawani. Saktemene kuwi lumrah wae. Sing ora lumrah, uripe banjur kaya direh dening Jubin lan Resban. Apa maneh bareng telek pitik telecekan. Pitik-pitike tangga milih enggon nelek wae kok ya ing granit. Pitik ora duwe unggah-ungguh. Pangundamana kaya ngono mau asring kawetu sinambi mbalangake sapu kanggo nggusah pitik-pitik sing saba ing terase. Sengaja dibanterake anggone ngundamana dimen sing duwe pitik krungu. Yen ora salah, sawetara taun kepungkur ana rancangan undang-undang kampung kang ngatur yen ana pitik mlebu pekarangane liyan kena diaku dadi pitike. Atine Kusnan keplok nayogyani tatanan kang sabela marang kapitunane awit saben dina ngresiki kotoran pitik kuwi. Nanging rasane kok mung kaya angin liwat. Ora sida disahake dadi undang-undang. Lamun temenan rak ya lumayan to. Bisa nyembelih pitik lan duwe lawuh enak gratisan
tanpa ngingoni. Dipageri wae ben pitik-pitik kuwi ora bisa munggah teras sageleme dhewe. Rumangsane apa ora kesel saben dina ngresiki telek pangrundele bojone. Kusnan lenger-lenger bangun teras anyar kok terus dipager. Apa ora wagu? Nilai artistike rak ilang. Awit adhedhasar rancangan awal teras iku pancen ora nganggo dipager ben longgar. Ah, angel temen ngudari perkara telek pitik. Sauntara iki Kusnan sing tanggung jawab ngresiki teras. Bojone aja nganti weruh ana telek tlecekan ing granit gilap. Tujuane supaya anggone ngotot kepengin masang pager cabar. Merga kejaba ragate ora sithik, disawang uga kurang mathuk. Minggu esuk sorote srengenge lamat-lamat miyak udan kang gari grimis tipis. Mumpung prei kantor, sakwise resik jogan mengko bisa ngopi pahit sinambi ngedapi gedhang goreng. Gedhang kepok mburi omah kang wingi sore ditegur wis enak yen digoreng. Urip ing desa duwe pekarangan kang bisa dimumpangatake kanggo nenandur, asile bisa dirasakake. Lawang ngarep dibuka. Mestine ana sesawangan padhang njinglang lan sumilake mendung kang wis tumiba dadi udan. Kluwung pitung werna mangklung ing bang wetan. Angine tumiyup, semripit lan krasa seger. Kusnan kami tenggengen merangguli pitik-pitik metangkring ing resban. Padha kekirik saka telese banyu udan lan temtu wae resbane kebak telek. Piring isi gedhang goreng lan kopi pahit diselehake alon-alon. Tangan tengen nyandak sapuduk. Sapuduk kuwi disabetake pitik-pitik sak kayange. Siji loro pating klabrak mencolot mlayu gendring. Ana sing kelaran merga kontal kena sabet. Klenger banjur bablas mati. Kusnan deleg-deleg. Keringet adem tumetes sithik mboko sithik nelesi pilingane. Anane mung bingung. Bathang pitik kuwi arep dikapakake. Mokal lapor marang sing duwe. Wong genah matine saka tangane. Dipendhem mundhak dadi pitakonane tangga teparo. Wong selawase ora tau nyekel pacul. Dibuang menyang kali samar konangan. Rasa welas marang nasibe si pitik merambat njiret atine. Beda karo 5 menit sadurunge sing gething banget marang pitik kang tansah ngewak-ewakake seneng bebeda atine Kusnan lan bojone. Iki dudu perkara ngijoli pitik yen mengkone sing duwe nuntut ganti rugi. Nadyan kudu ngetokake dhuwit tikel pindho ora apa-apa kanggone Kusnan. Nanging Gineo tumindak kang wengis kuwi kudu dumadi. Apa ora ngisen-isenke? Wong pitik mau upama digusah ya wis gelem lunga. Tibake Kusnan kuwi wengis. Pegawe negeri kok kaya ngono. Mungsuh pitik wae kudu ngetok karosan. Wong alusan kok jebul tegelan. Pitike Randha Ratmini kudu nemahi pati. Sapa ora tepung Ratmini?
rondo tuwa tanpa rowang, rekoso golek sandang pangan. Duwe ingon-ingon pitik kanggo jagan, dadak mati kelaran. Genah mung pitik kok yo nganti ndumuk perkara nasib lan kasangsayan. Nasibe Ratmini sing bakal nalang sakberanane ilang ing tangane pegawe Kusnan. Ukara-ukara kuwi tansah dumeling ing pikirane Kusnan. Genti-genten ora leren-leren. Walah, nyuwun pangapunten Gusnan. Nyuwun pangapunten Gus. Ratmini nangis nelongso meruhi pitike tanpa nyawa ing latare Kusnan. Ratmini weruh Kusnan isih nyekel sapuduk. Nanging Ratmini ora duwe daya kanggo nutuh ngluputake Kusnan. Kula sing lepat, Gus. Kula mboten saged mulang ayam-ayam kula. Sepisan malih nyuwun pangapunten lepat kula, Gus. Sampun dados gerah manah panjenengan. Ratmini ndeprok sak cedhak delamakane Kusnan. Badang pitik dijupuk, digawa mulih. Kusnan ora wangsulan. Pait pangrasane Kusnan ngungkuli paite kopi tanpa gula. Gedang goreng ing lepek ora sida dipangan. Kopi paite uga dijarke adem. Karben kabeh dadi adem kaya keringet kang nelesi dadane. Ajining diri pancen ana kedaling ladi. Nanging Randha Ratmini luwih bisa ngilani yen aji dirine Kusnan ora luwih jero timbang telek lincung. Lamat-lamat kluwung manglung ilang. Ninggalake atine Kusnan kang katemben ganti manglung. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan Teras seratanipun Eko Wahyudi Merapi ingkang kapethik saking crita cekak kalawarti panyebar semangat nomer 12 tanggal 8 Maret 2019. Mugi atur waosan cariyos menika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit sedaya kekirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken waosan cariyos menika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun, matur nuwun.